yen ning tawang ana lintang. Ayo Mas, aku gandringen ya Inul. Ah, ngono ya. Ayo. Yen ning tawang ngadeg to Mas, ngadeg to Mas. wis sih. Masa Wis. masa wis ngadeg. Kok ora ketara Mas? Oh ngaen to. Aku Apa mripate PC gerak ngono gedene kok. wong aku dhewe ya tak ongak nggonku ya ngadeg kok. Lho maksudnya iki ngadeg ngono ora lungguh ngono lho. Oh saking sinden kok tunas ta yo. Yo. Menika mboten tunas. Menika dangkal jati. Ya. Kok capek kuwi wong wedok sing ayu dhewe ngono kan aja. Nah, ngono lho Mas gandrungen. Ya. Kok aku ngegila. Lintang. Rene wong ayu. Nah, sing suarane sing gedhi ratek gagah. Rene wong ayu. Nah rene. Kowe dursasana kowe aku. Mas. Ayo sampe nok gotot men. Guyon sayang. Kok mosok lanang purik. Kuwi wedok. Oh iya wedok. Lanang matane. Kancaku ke lanang maca wedok tak jawil nang jure te. Lah ngopo? Nesu jawane iki. Lah ngopo? Kaya rumangsane kaya deke iki wis ilang ngono mbane. Kaya tek sapa? Mbok Jenengan aja ngono lho. Iya. Pegah mbok. Ya Inul. Ya inu. Manohara. Kene Manohara kejawan lho. Ya Inul, aku ngenteni. Ya inu. Aku. Piye Mas? Ya inu. Bayang. Oh iya, iso ngono ya Mas. Iso ngopir ngene deh. Apik men to iki. Demek-demek pengen. Gak. Kok ya. Aku ngenteni. Bapak Ibu. Ben ketok mesra. Nggih. Di pangku. Wah, Mas, dalu piye? Mas. Pripun? Bojoku suarane apik ya, Mas. Apik. Dong jenengan-dongane kula ndang meteng nggih Bu nggih. Amin. Walah, muga-muga engko meteng kirik, Mas. Ben nyatek pake. Ndang, kowe yo. Kene Nduk. Yo. Yo gandeng-gandeng. Ya. Gendong. Yo antep ketake. Gendong. Alah rene lho. Gendong, Mas. Lah. Gendong ngarep. Nek ora kuat gendong ya dipikul, kowe golek kanca. Urung wayahe. Engko lek digendong ngarep gantangan. Kok gantangan ki piye lho, Mas? Kae lho, lomba kicau burung ka lho. Lho burunge sapa? Lah sampe jare ngumpret. Kok emprit to? Apa kae? Yo, tutuke nek, tutuke. Yo di pangku. Marang Gendong ka gendong sih. lho, rusuh kowe lho. Lah tra yo lanang. Iya. Lali. Kene. Marang mega engang kosong Jenengan ki ya kok iso teko kono. lah mau dulang wates tus ngono. Ngene iki lho jenengan ki dingeti wong akeh lho, Mas. Wong kok Kok geragas. gragas. Wong kok mangan toa. Jenengan kok gak ngono kuwi. Aku nek kene ra kajen lho, Mas. Aku ki piye lho, Mas? Kan kuwi kaya Sanes towan niku siwalan. Yo, tutuke. Kaya sing apik dingeti wong akeh Wah, lho. kene Nduk, Yo, sayang. sabar. Ah. Yo, tutuke. Marang mega engang kosong rada titik piyuh po enak. Dadah, aku lagi ero nek yo seneng lanang. Aku ki gak ketok lek kok mburi pokoke kuweri. Anu, kowe lagi ngerti to? Alah, jenengane kok ya. Aku nu wis suwe. Kae wedok tapi macak lanang. Yo lanjut. Kanone no. Sineksen wartani Bumi langit. bumi sineksenan bumi. Iki lenggah. Nggih. Lenggah tenan. Ndang nuk ngono lah. Cetok alon-alon. Bumi Apa lara? lah
Gak engko. Engko sakit apa ora, Mas? Ala mak senit ngono tok arek. Engko peri. Yuh. Aja suwe-suwe lawat ditenak. Mau kencane gak ngono. Alah padha lanang iki kok iso. Iya ya. Sumpah aku biyen sunat tok. Iya. Yo. Bumi langit. Anu Pak setunggal mawon, Pak. Alah. Kose to keduman. Lah nek wong nyanyi kono ider. Kok ider, wong widaran kok padake wong dodo ayo. Asmrano, ayo. Setunggal pinten, Pak? Kuwi panitia lho. Ayo. Janjiku eling. Mas. Ngene iki arep tanggapan iki keleke diumbah. Yo. Lha iki ambune walang sangit. yo tak kei kapur baris. Yo, anu Apa? Sumadot rasing tias ingsun. Yorek. Piye to? Pangenamu undur-undur piye to kok kedel. Ya saking semangate melok Mas Bayu ngono lho. Anu cara jane iki operatif. Nek sampean ora iso Mas Pian, ayo Mas Pian praktekno Mas. Ayo Mas. Biyen jare jenengan barabi terus ngenes. Ayo, Nimas ingsun. Jamane urung macak edok ya kayak Mas Alpian kuwi. Mosok. Nimas ingsun prasapa mbuh sineksenan bumi langit. Ayo mlaku-mlaku rono Mas. Mas Bayu aku gak jenengan tangkreti Mas Bayu. Oh iya, Mbak Manuhara. Nggih. Ajeng tidak pundi. Oh badhe mbuak begenggek menika lho Mas. Kok pegel aku. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Terima
yang